Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menjadi pun poro pini sepuh poro pun yang sepuh yang satu kinromatan poro alip ulama ingrid daluk yang tansi semanding kitab wayu neng lagi penonggo panuntun kiblatik manbang yang satu bagi mulyu sumurah mbah migar datang warga katang besan saking warga yang bopo Sumardiono sekalian Ibu Sri Kristati SPD ingkang wingking saking jetis suruh kalang jaten karena nyari gantan sah kinromatan ugi batik kata pada mata warga tengketang para mati wonten ing wengkon kijilan Sukohar cuma berikan tansah kletos nani ulang tereken sugeng dalu sugeng penenggi lalangan campur sari Juwita Solo ingkang wingking saking wengkon Boto Mas Jaso Tawang Sukarjo ingat buat pantikani pun Kang Mas Dani ingkang sabun kasuwun ngergengken suasana parkian Bopo Haji Suraji BSD sekalian Ibu Hajah Katini ing mangajab pahargyan wisudan dalu kalangan mugi tansah nirboyo ing sambikala amin amin ya rabbal alamin menjadi pun ya sinten to trikonco widodari saking warga campursari Juwita Solo amin mekaten monggo lajeng mawon tu menika tepangaken sedaya menawi sampun kasuwun jumeneng sak ngajenge para tamu ing sisih kiring mbak nika Nimas Ayuvian monggo menika mbak Vian kasuwun jumeneng tumantuk ingkang nomor kalih pun Mbak Tuti ingkang saking Sukarjo Makmur nggih kasuwun jumeneng tumantuk ingkang nomor 3 pun Mbak Desika pramesti saking Selogiri Wonogiri kasuwun jumeneng sanget pun kula ngantarkan sugeng langgahan tos budi palembono saking kadang-kadang campur sari Juwita Solo sugeng nuwun matur nuwun he ladalah karubung kepik mangga sugeng langgahan hamir sami oh he ladalah